Kumpul ke berarti sih. Kumpul. Kumpul ke. Yo, ayo. Wes, mundur. Kakang Senggono dadangipun Kakang Yai Jayanggada. Kowe weruh. Kereta iki dingseni apa? Iki bekakas ora memper kae. Lah apa kowe kecunggah? Apa kowe kuat? Sinasa kados pundi? Badhe kula tindaken dawuhipun Paman Repati Sugriwa. Kowe aja gendhong, kowe aja umuk. Kakang Senggono kowe aja umuk. Prayogane kowe ora usah melu. Menawi dawuhipun paman kula namung ngestaken dawuhing nek upama sing perintah kadangku dhewe sedulur nom kok perintah karo sedulur tuwa iki dudu perkara sedulur nom sedulur tuwa ning aku yogane Rama Repati Sugriwa nek ora tinggalane pepundhenku Siwa anjani kang wis murut kasedan jati kowe dititipke karo wong tuaku sing ngopeni ya Sudarmaku mula Kakang Senggono iki kudu manut gelem ora yen kowe ora gelem nyeret kereta iki prayogane Kakang Senggono bali. Duh paman Repati kok awratipun kados ngaten. Kadangku kok le banget nggone Mentala Tegel karo sedulur tuwa. Ora usah glendang-glendeng, sago apa ora ora sago bali. Ya wis ora dadi apa. Tak sago Yai Jayanggada. Ayo. Kereta iki sereten. Kereta nggawa bekakas semene akeh nek nganti kok ora kecunggah, keretane ora mlaku. Kowe tak gebuki ya ngestake dawuh ing ngono kadangku Yai Jayanggada. Bolere wonto mundur. Klulur kaya ngono kok semaguh Kakang Senggono. Le mlaku agek rong jangkah. Lah kok mengkas-mengkis. Aduh kadangipun Kakang aku tak ngaso sedhelok wae. Ora ora memper. Paman Repati le mbobot. Kadang Riwanda le mbobot ora sak ukur. Kekuatanku kira ya lumrah menungso. Ora beda Yai Jayanggada lah kok semono akeh. Lembobot ora usah glendang-glendeng nek kowe ora sago, kowe ora usah melu. Wong kowe melu rak ya karepmu dhewe Kakang Senggono. Piye? Sago ora? Ya tak sagui. Kuat ora? Yen kuat wis minggat. Muga-muga diparingi jira. Wes malah tekan tukang corong bareng. Kuat minggat diparingi jira. Wajan kok elok banget. Kok kahanane kok elok banget. Mugi-mugi Gusti paring kanugrahan amin Gusti amin yamene wis turu ning truk ora usah disebut-sebut oman amin wae sago ora sago kepruk watu kowe ya tak sagu Yai Jayanggada awas nganti mandek kowe.
Wah, kurang ajar. Bos. Aduh, Raden, Raden. Sorom-sorom dewangkara kingkin lir manguswa kang layon dene ilang memanisi wadananira layung Raden, Raden mesaken sang Raden Senggono kula punten tega. Menapa lumrah panjenengan kok dipun dawuh supados nggeret kreta monggo ingsun kreta dipun ningseni mboten saukur menika dadi kekiyatanipun menungsa limrah Raden Senggono mesaken sanget kula mboten tega nggih angger jaya nggodha kula aturi kenten nggih mati kowe. Podar kowe. Bus. Bus. Batal dawuh kowe Kakang Senggono. Kowe nyepirake karo Kanjeng Rama. Aduh kadangipun Kakang Yayi Jaya Anggoda. Awakku lemes kabeh. Aku tanpa daya, tanpa bayi. Lemes kabeh aku njaluk ngombe. Aku njaluk banyu kadangku Yayi Jaya Anggoda. Pirang boro aku diweni pangan mbok aku tak njaluk banyu. Aku tak njaluk banyu. Ora ana banyu iki adoh nggone budal saka nggo wis krenggo. Kalane dosat. Lemahe do nelo. Sumure wis ora ngetuk. Aduh mati aku. Kowe diperintah dijawe kon tunggu negara. Lah kok Kakang Senggono kok kowe ora manut. Kowe mangkal-mangkal. Yen kowe manut dadi ora kaya ngene. Aduh kadangku. Yayi Jaya Anggoda mbok aja sia-sia karo aku. Aku rak sedulur tuwa. Kudune kaya ora ketang kaya ngopo ngajeni karo sedulur ora paedah. Dulur tuwa apa kaya ngono kok diajeni. Aduh. Mati aku. Nek ngono aku njaluk banyu. Aku tak ngombe ora ketang sak ceglukan wae. Yayi Jaya Anggoda aku njaluk banyu. Karep njaluk ngombe. Iya. Njaluk ngombe. Iya. Nyo tamparono. Waduh. Waduh. Aduh, akhir. Sampun, sampun. Aduh, Raden. Oh, Iwang Agung, kula kemawon ning ningali mboten tega. Raden Senggono lah kok panjenengan dipun kula sora dening Kadang Taruna. Iya ya Kapijayanila wis ora perlu nangis. Tak lakonane dhewe, tak sanggane dhewe. Bot-bote ngaput nggonku urip ora bareng karo wong tuaku. Mung trima nunut, mung trima ngiyuk karo Paman Repati Sugriwa kok banget nggone sia-sia. Raden, kula suwun kanthi sanget panjenengan ingkang kiyat nglampahi. Iya, Kapijayanila.
tak sanggane tak lakonane muga-muga diparingi kuat. Yen gegaren panjenengan tekun, mugi-mugi pikantuk teken satemah katekan kang ginayuh. Yen panjenengan temen temah tinemu. Lara apa disangga, papa cintraka dirasake, mugi-mugi kamulyanipun Raden Senggana ingkang nampi. Ngaturke panuwun kapijayanila. Sedina pentelane ora mau kepengin golek pendhora ora klakon. Wah. Wah. Anggodo, Senggana. Mandeg. Tunggu. Ngono ya ngono ning aja kemaki, aja kementrus. Dupeh kowe sing disraya. Sinung Prabu Rama Wijaya kok kowe ngentrengke watu ngempukke banyu. Lakon apa sedina sewengi kok anoman kok sagu tulak. Paman Repati kula aturi nekseni kemawon. Yen ngantos sedinten sedalu Senggana kok mboten mangsul. Terima dipun pejahi kula nderek. Tak larapke. Sinung Prabu Rama Wijaya nganti kok kowe goroh. Tak kethok janggamu. Nggih, ngestaken dawuh. Nuwun Pracandra Seta Jajarawun kabimendo marang Bayu Manggarmaya. Senggana kula wonten dawuh kowe sagu sedina sewengi tolak balya ning Pancawati. Nggih kula sagah. Yen kowe sagu aja ngenthengke dawuh ingsun. Ingsun iku ratu titising Sang Hyang Wisnu. Aja nganti daracara bebendha apa sing tok sandhang kapejawana kemawon kula nderek yen boten wonten buktinipun sinuwun. Siji, tak utus Nyara Widekke ana ngendi dununge garwaning Sun Rekyan Sinta. Yen wis pinanggih aturna wujude sesupe Satya Ludira ali-ali kagungan ingsun margake aturna garwaku Rekyan Sinta yen upama sesak utawa lugro. Tak baleni yen diagem kok sesak utawa lugro maratandane Rekyan Sinta wis kajamah kawanitane. Ngiras pantes mbuktekno negara ngaleng kang dikuasani Prabu Dasa sepira bobotan tinggi sepira kandel tipise jero cethek lan akeh wadya balane supaya nggone ingsun bisa ngukur kasektene Prabu Dasa Nalendra ngaleng. Nyuwun pamit, nyuwun tambang pangestu sinuwun.
nareka den prayitna semurire eka balik titiani gondayani titis jais padha nutul petis padha nitis salah Pak ora apa-apa Ndara Senggana kok nimbali kula kali anak-anak kula Kiai Semar lan sedaya kilurah Nalagareng Petruk miwah Bagong kula wonten jauh panjenengan kula suwun kanthi sanget biyantunipun ngawat-awati nggih kula dados dutanipun Prabu Rama Wijaya Kiai. Kowe dadi dutane Sri Rama Wijaya kasinggan mekaten Kiai. Bakal menyang endi? Nak inaken wonten pundi denengipun Gusti kula. Sang Kusuma Dewi Kian Sinta. Midherek keterangan ingkang dipun tampi lumantar Garuda Jatayu ingkang nyidra menika Prabu Dasa Nalindra Kaleng. Prabu Dasa Ratu Ngaleng. Kowe kleru informasi. Gondoran Oman dudu Ngaleng ning Kaleng. Kaleng kuwi Kebumen. Aja celemungan. Kaleng ya dhewe, Ngaleng ya dhewe. Kowe ngerti gong urung nek ora ngerti aja omong iki jam pira. Kula nderek, kula tumut. Panakawan yen badhe tumut kula gempul wonten kampuh kula. Supados mboten ngribeti kalebet panjenengan Kiai Semar. Ya yen ngono aku tamat. Tole. Gareng Petruk Bagong manjing kampuhe Ndara Senggana. Klentu aja salah yo nabrak senter ngandap oh iya Trigat lampereng rata tanan tara tegeng Prateng sukuning arga mbuh ngendi tibane merga nggonku mencolot adaya tanpa wangenan kadangku kowe aja kaget Senggana kok gendang-gendeng ana swaraning jal menungso ana swaraning kok tanpa rupa uni tanpa wujud sapa iki aku kadangmu tunggal bayu aku bayuning gunung bayuning watu aranku Resi Maenaka pernah sedulur tunggal bayu ka pernah tuaku tinimbang kowe Senggana kowe kadangku tunggal bayu aku Maenaka Kakang Resi Maenaka iya aku kadangmu luwih tuaku tinimbang kowe bayune Ngrewanda arane Bayu Kanitra yen aku bayune gunung bayune watu bayune kayu arane Maenaka kowe bakal tumuju ana negara ngendi negara Ngaleng kang jejuluk Prabu Dasa tak biyantu Senggana rening kowe kadang nunggal bayu yen kepengkok ing Pancabaya ubayane kowe sambat sebut karo aku Maenaka bayuning watu bayuning gunung mesti bakal tak biyantu bot repotmu yen ngono Kakang Maenaka aku njaluk tudono ana ngendi dununge negara Ngaleng lan kedatane Prabu Dasa munggah ana pucuk gunung kadangku Senggana mengko tak uncalake